Minta kau nyanyi tembang dulu kok iya. Oh iya, Iya, pokoknya engko titipan sini kamu ya tak oblak-oblak meneh kok ya ora. Met sewu, ya iki menang awu aku ngono lho, kalah dua kowe. Iya. Dari aku dhisik ya Teng, kowe lingguwa sing jejek, mergane iki mau ya dhisik aku le mangkat ya. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu ngaturaken wilujeng Pak Jumbo. Nggih, wah jan kaya rumangsa ngenteni kumambangi watu item sileme prau gabus. Waduh. Kula niku tenan kok janji muni ana dawuh saka sanak sedulur ngersake Mbak Elisa langsung saya WA Mbak Elisa. Ternyata Mbak Elisa sudah ada job. Duh kacau iki. Wah, janan iki alhamdulillah pas pinuju nggo nadi kula Dik Bejo Slamet Mbak Elisa selo. Wah, kula nggih pon kapang sanget sudah rindu sekali. Sampun kangen banget kali Pak Jumbo. Oh iya ta? Lah yo wis pirang-pirang warso. Nggih, hampir 1 tahun. Pinten tahun nggih? Hampir 1 tahun sejak Agustus kok. Iya. Iya, kita main di Semarang bareng. Wah, sampai sekarang baru bisa jadi satu lagi. Kasih kemutan ya. Nggih, wah ora arep lali kok. Sampeyan tetep tak eling-eling. Gedhe lah bola bete karo kula lho sampeyan iki. Nggih mboten, panjenengan itu ya muncul itu memang karena dikersakne corone alam semesta. Nun, apa? Memang munculnya panjenengan itu dikersake alam semesta, bukan karena kok saya jadi bintang tamu panjenengan moncer niku mboten. Ini yo nyatane Panjen ngono. sudah waktunya panjenengan dipercaya masyarakat wonten sekitar untuk jadi dalang yang bisa meneruskan. Nah, ini di waktu yang kayak gini tuh menanggap wayang itu kan susah. Mongko jenengan niku carane ditembung cara sedulur diwehke. Lah niku lho. Iki lho kanca-kanca tak kedo. Gitu. Kanca-kanca tak kedo takon ngrungokke. Mbak Elisa wong sing kondang welek ngalembono karo aku kaya ngono. Niki kanca-kanca kula ora. Diprat-prat to ya. Nah, niku kanca-kanca do nyepeleki kabeh karo aku. Piye to? Nah, mau ora kaya jenengan iki apa wis naik daun betul-betul naik daun sudah di atas namanya nggih. Ning panjenengan iki karo seniman-seniman cilik tetep ngerangkul. Lah ini. Kula niku rumangsa apa jenenge? Uripnya itu juga dari semua dari petani, pedagog, wes bakul eyek, opo kabeh sing urunan-urunan itu mboko 80.000, 100.000 mengadakan merti desa, merti dusun. Jadi sak iso-isone sak saget-sagete kula niku nggih saged melebur itu ke semua model baik masyarakat ning ya petani tekan menteri iki nek iso. Betul. Wah, niku sing kuwi sing kena dicontoh sing kaya ngono kuwi Mbak Elisa. Ning ngomong-ngomong Mbak Elisa. Pripun? Niki panjenengan suwe banget ora nate ketemu. Kula anane upama mresani Mbak Elisa ming lumantar YouTube nyetel nderekke Mas Kangkon, nderekke Mas Cahyo, nderekke Pak Sigit dan lain sebagainya. Biasanya juga kirim chat live dari misalnya Pak Sigit niki Pak Jumbo Seswanto juga memantau lah itu baru kita bisa saling tegur sapa wonten streaming nggih Pak. Karang si jenengane dalang seniman seniwati sak Nusantara itu saat ini menjadi satu. Menjadi satu. Tidak ada gap-gapan, ora ono Surakarta, ora ono Ngayojan, ora ono Banyumasan, sekarang sudah menjadi satu. Rukun dalang. Rukun dalang. Jenengan nyatane ya dadi dalang juga. Nggih toh. Wes pokoknya yang penting kerukunan dalang itu buat ngurep-urep budayane Pak. Ning ngomong